lillahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam susan jami'il musannaf jami' ustadina jami' masyayikhina jami' muallimina. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu tsaminu. Al-babu utawi iki iku bab as-tsaminu kang kaping 8 wa salasuna lan 3 dosa. Berarti 3 dosa 8. Fi fadilati dzikril qabri iku tetep ing dalem nerangake fadilahe eling kubur wa ahwalihi lan pekewoe kubur. Terus niki sampun dumugi bab 3 dosa 8 nerangaken fadilahe eling kubur kalih pekewoe kubur. Kola was ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi muga tetep ing atase kanjeng Nabi as-salatu tatambe rahmat adim wassalamu lan keselamatan. Ngendikane kanjeng Nabi ngeten al-qabru utawi kubur iku raudhatun pertamanan min riyadil jannati saking pira-pira pertamanane swarga al-khufrah utawa luwangan min khufarin nari saking pira-pira luwangane neraka. Dados ngendikane kanjeng Nabi kubur niku saged dados raudhah taman saking pira-pira tamane swarga utawi saged ugi dados khufrah niku luwangan saking pira-pira luwangane neraka. Mulane kula panjenengan sedaya gesang teng alam dunya niki ngendikane kanjeng Nabi ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunya niki kangge nandur benjang panene teng akhirat. Kula panjenengan sedaya teng alam dunya niki lek ibarataken kanjeng Nabi niku kaya wong nandur. Kados wong nandur. Mulane nanduri ya kudu sing kathah. Nanduri sing kathah. Nanduri sing sae. Lek ibarataken kanjeng Nabi niku kaya wong nandur. Kaya wong nandur tani. Terus tiang tani niku mboten enten udan, mboten enten banyu, tandurane nggih mekar mati. Susu mati. Mari pinter-pinter nandur. Semanten ugi kula panjenengan sedaya ngamal teng alam dunya niki. Ngamal niku perlu di rumah. Perlu dirumati kaya tanduran. Terus ngamal nopo malam mulane nyuwun sewu kanjeng Nabi sampun mulang dhateng kula panjenengan sedaya ngamal nopo
iftitah. Doa iftitah nalika aji maos niku macam-macamnya kana. Termasuk niku wonten nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadzakkura wa tadzkira wa naf'a wal intifa'a wal istifadata. Niku niat nalika tolak boleh. Nah tujuannya nopo? Tujuannya kayak kula panjenengan sedaya niki gadah tanduran. Sing tanduran niku mangke saged diunduh nalika teng akhirat. Malah saderenge nggih menika nalika teng alam barzah. Niki saged panen tapi boten sedanten niku teng akhirat. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi al-qabru raudhah min riyadil jannah. Kubur maksudnya menika alam barzah. Samantenipun manungsa niku sedo mati. Niki teng alam kubur. Dados antarane kuburan kali alam barzah niki boten sami. Boten sami. No alam barzah niki alame tiyang sing sampun sedo. No kuburan niki tempat jasate wong sing sedo. Boten sami. Mulane kadang-kadang kok wonten sing ngomong kuburane kok petenge ngono sakene sing mati kepetengan boten. Benten. Tapi nggih dirumati, wonten dirumati. Dados sak wonten ajane kubur alam barzah niku ana sing kaya taman swarga. Kadang ditinggalaken kalian Gusti Allah niku delalah kuburane nalika wonten tiyang niku sedo teng dikubur teng sebelah anune kok tesih wangi wonten tapi boten sedalan. Masalah niku tandurane nah niki Gusti Allah sing sumerep. Mulane kula panjenengan nandur sing sak kathah-kathahipun. Dados meneng-meneng mau sholawat, meneng-meneng mau tasbih. Dan kita masuk nandur, bakal diunduh teng alam barzah. Masuk ngendikane Kanjeng Nabi, tiyang sing sampun sedo nika kalau glorikil mubang ya nika wong mati ku kaya wong kelelep sing njaluk tulung. Perlu ditungakno sakake. Mboten sakake njaluk tulung. Lah mboten niku tiyang sing nalika teng alam donya biasane seneng nulung utawa seneng ngirimi ahli kubur. Besok nek sedo ya dilalah ditungakno. Pokoke tiyang niku nek ndonga apik ditungakno malaikat amin. Samangsule tiyang kulo ndongone elek. Ndongone elek ya ditungakno malaikat elek. Bali wangsul mulane nandur sing apik. Nandur sing apik saged nandur sing apik. Nandur sing sae. Supados saged iki mangke nemu raudhah min riyadil jannah. Ampun ngantos niki khufrah min khufarinna sakit ulangane neraka. Iki dereng teng akhirat mulai teng alam barzah. Terus alam barzah itu alam tengah-tengah antara dunya kali akhirat. Iku alam barzah. Sampun wa qala lan ngendika sapa alaihi salatu wassalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikane Kanjeng Nabi al-mu'minu utawi wong mukmin fi qabrihi ing dalem kubure mukmin iku fi raudhah tetep ing dalem taman adra kang ijo wayu saulan den ambakake lahu marang mukmin fi qabrihi ing dalem kubure mukmin sab'ina kelawan 70 apane dira-dirae wa yudiu lan den padani apa kubur hatta yakuna sehingga
sehingga ana apa kubur iku kalkomari kaya rembulan Lailatul Badri ing dalem wengine purnama ngendikane Kanjeng Nabi tiang mukmin niku teng alam barzah teng kubure niku didadosaken raudhah taman sing warnane ijo dados kaya nika pemandangan teng taman sing warnane ijo terus diambatno alam barzah ombone niku 70 dira sak dira itu kira-kira ya sawengan ping 70 niku ombo terus tiyang mukmin niku padha kuburane padha sampai ngendharikan Nabi padane kaya kalkomari kaya bulan Lailatul Badri malam bulan purnama tanggal 11 Komariah niku nalika bulane padha bulan. Lah niki tiyang mukmin. Lah supados kula panjenengan sedaya dados tiyang mukmin, mulane nika yen sewu nalika belajar tauhid nika rukunipun iman inggih menika wonten gangsal. Tetep itu Bu. Rukunipun iman wonten kok gangsal iki. Waduh. Supaya mulane niki kata ibu boten apa-apa. Terus rukunipun iman wonten nomor setunggal iman dhateng Gusti Allah. Nggih iman dhateng Gusti Allah nggih percaya wontene Gusti Allah. Nomor kali iman dhateng para malaikatipun Gusti Allah. Jenengan sampun iman dhateng para malaikat? Percaya wonten malaikat? Percaya nggih. Malaikat wonten pinten Bu? Wonten pinten malaikat? Sedasa sing wajib diweruhi. Nek liyane ya wonten sing saged ngitung jumlahe malaikat kecuali Gusti Allah. Ya wonten nyuwun sewu wonten keterangan hadis majelis ilmu niku dirubung para malaikat. Tapi jenengan boten sumerep kula piyambak boten sumerep terangan apa malaikat niku makhluk gaib. Tapi kula panjenengan sedaya kedah wajib percaya. Makhluk gaib niku malah makhluk sing boten saged ditingali Tuhan. Niku makhluk gaib niku kula panjenengan sedaya wajib percaya. Malah wonten niku sing protes ya ana wong ora iso dingerti kok ana. Wonten pangandelan kondo ana kok ora iso dingerti. Iku jenenge ya ora ana, malah ngoten. Lha iku iman dan iku. Ya ora kabeh sing ana iku kudu iso dingerti kan mripat mboten. Nyuwun sewu contone, nyuwun sewu sing gampang contone napa nggih? Entut ragu. Entut. Sing entut lho. Iki wanggune kok gembuluk sapa iki sing entut? Kok denger wae kok sapa iki sing entut? Mboten enten sing sumerep. Rata kok entut mboten saged ngaline saged diambu. Niku entut. Ngoten. Oh ambune. Endi tanggute kok endi? Mboten saged ditingali keranten mripate manungsa niku terbatas. Sami kaliyan nika para makhluk Gusti Allah termasuk malaikat. Makhluk gaib. Mboten saged sumerep kecuali diiringi kaliyan Gusti Allah. Para nabi termasuk nika kula panjenengan sedaya ngaos niku malaikat Israil sing daleme Kanjeng Nabi. Tok. Assalamualaikum. Betul dibuka. Baru dibuka niku putrine Kanjeng Nabi.
Fatimah. Ngapunten nggih, niki Kanjeng Nabi nembe gerah. Sanes wekdal mawon mriki ngoten. Terus Fatimah tanglet kali Kanjeng Nabi, lho Fatimah sapa iku utawiku? Duka tiyang lho iku Fatimah, iku para malaikat Israil. Ngoten. Sing ngetok ngoten niku. Wonten niku zamane Kanjeng Nabi Sulaiman, malaikat Israil nggih wonten sing ngetok. Saged. Nanti ngaku manungsa saged. Kenapa malaikat itu buatan jaler, buatan estri. Ini kalau nanti kita Al-Hadidatul Awam wal malakul ladzi bila api wahum la aklana syurba wala naumalahum. Wal malakul ladzi bila api wahum. Malaikat itu orang duwe bapak, orang duwe ibu. La aklana syurba wala naumalahum. Dia orang mangan, dia orang muja seger ya, lha kok paling dikelungkuk-kelungkuk nek gadah diparingi mboten usah, mboten sama mau. Nek gadah diparingi sak gadahe sak ikhlas. Mboten usah diceluk, mboten usah dicacat. Kadang wonten yen saya wong iki seger cara kon gawe ngono yo iso saya kuat. Wonten urusane ya baik kali Gusti wani-wani ini wong jaluk niku nek cara hadis Kanjeng Nabi niku wong jaluk kok hawa sehat iku bakale nang akhirat besok nalika teng akhirat ngadep Gusti Allah ku ora duwe daging. Dados tengkorak ku guru-guru nalika teng dunya seneng jaluk. Ya niku mau wonten niku buat urusane kalau banyak juga, mau ikut bakal jadi tengkorak, bukan samanya. Jangan mau masalah itu urusan ini negara. Hari ini buatan saja celok. Banyak dikatakan dengan Al-Quran itu surat Ad-Duhan. Wa ammasaila falatan wa ammasaila falatan nalika ana wong jaluk cukup-cukup. Itu dia mengatakan besok hati-hati. Besok kita kurang usaha. Sampun niki dados tiyang mukmin iki kuburane kula dados raudhah iman. Kula panjenengan sedaya menawi sampun dugene niku rukunipun iman sing wonten ngoten. Lha iku jenenge wong mukmin. Dados semua iman dhateng Gusti Allah, iman datang malaikat Gusti Allah, iman datang apa bu? Nomor 3. Iman datang supir iman datang apa? Nomor 1 iman datang Gusti Allah, nomor 2 iman datang para malaikatipun Gusti Allah,
Nomor 3 iman datang madhep malah. Lho pengen dadi wong mukmin ya kudune niku. Kepengin niku, pengen dados tiyang mukmin dan kuburane dados raudhah. Niku syaratnya ya kudu niku. Percaya Gusti Allah, malaikat, kitab-kitabipun Gusti Allah. Nomor sekawan iman datang para utusanipun Gusti Allah. Utusanipun Gusti Allah nggih menika para nabi. Ngoten. Percaya rek nabi aja mamang-mamang dikane Kanjeng Nabi wajib percaya. Kanjeng Nabi ngendika bakal ana siksa kubur hak nyata. Alam barzah hak mati yo hak. Wujud dina akhir. Sing nomor gangsal iman datang dinten akhir lan dinten kiamat. Sing nomor 6 iman datang pesden Allah lan pesden bagus. Mulane cara niko tauhid jawan sing biasane jawan rumiyin niko diulang-ulangaken teng musala langgar masjid niko. Tegesipun iman datang Gusti Allah inggih menika kita supados perkados bilih Gusti Allah menika persifatan sifat-sifat kasempurnan lan boten persifatan sifat-sifat kekirangan. Niku musala saiki pun boten enten nggih. Nek iman dinamai terus yang mukmin ketika Kanjeng Nabi nalika situ niku kuburane dados raudhah min riyadil jannah. Bakale padang diambakno 30 kilo padang lamunnya padang. Mulane wonten keterangan nika malaikat sing ngerti tiyang sing sedo. Namine malaikat sinten? Malaikat mungkar nakir. Di kitab Tambihul Ghafir niku niki berita terbaru. Malaikat niku mungkar nakir. Nek teng kitab Tambihul Ghafir niku dijelasaken. Lah kali niku warnane niku, ana warnane boten kaget. Nah kok sedo teng alam barzah niku malaikat mungkar nakir. Niku boten terus jeneker gede kan wonten warnane. Niku teng hadis Kanjeng Nabi, wonten warnane. Dados warnane niku wonten sing biru kae. Iya. Mulane besok kalau pada situ aja kaget. Cuma cahaya sing biru indah. Niku malaikat mungkar nakir. Ampun ngantos gedhe, ampun ngantos gater. Iku mono makhluk Gusti Allah. Jenenge malaikat mungkar nakir. Boten kok bayang wah malaikat mungkar nakir dewi. Anjene wonten. Ning hadis Kanjeng Nabi kok sumerku boten kok terus ya sotoy cara mutian nek sotoy lho sok tahu sotoy. Tahu niku nggih saking niku hadis Kanjeng Nabi sing maring kabar Kanjeng Nabi. Tiyang niku nek sampun sedo bakal dirawuhi malaikat kalih mungkar nakir kok ana warnane. Wonten warnane. Mane boten kaget. Namun boten super iku ya diteko gelem dulu. Gelem dulu. Gelem dulu padahal iku malah malaikat. Jadi malaikat itu saged nirupani napa mawon. Tapi kula panjenengan sedaya dan niku
umum. Mboten atos-atos. Wis kesasar saestu. Wonten tiyang suruh mangsane dikirim boten malah tekan malam-malam. Mboten sumpah disasar setan. Mulane syariat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku dawuh syariat ana nahkumu bidzawahir. Nah iki kunci. Kanjeng Nabi niku hukume boten sami kaliyan hukume Nabi Khidir. Kanjeng Nabi niku hukumi secara zahir. Nabi Khidir niku hukumi secara batin. Contone Nabi Khidir batin niku ana cah cilik. Lho cah cilik ra duwe dosa, kok dipateni. Niku kelantan syariate Nabi Khidir. Kanjeng Nabi Khidir ku sumber cah cilik iki nek ora tak pateni. Iki wong tuane iki saleh, salihah ibune. Nek ora tak pateni besok gede iki nyilakani wong tuane. Mulane tak pateni dhisik tak selametno wong tuane. Krana bocah iki niku hukume Nabi Khidir. Hukume Kanjeng Nabi mboten ngoten. Mulane nalika Kanjeng Nabi Musa begitu sebelum dicaci era dosa dipateni. Kanjeng Nabi Musa dipateni. Mboten niku cara syarat hukume dosa gede mateni kok. Mateni wong siji padha karo mateni wong sak alam donya. Iku syariat mboten sami. Nah, sing perlu digarisbawahi kula panjenengan sedaya umat Kanjeng Nabi. Mulane damel hukume ana nahkumu bil dzawahir. Aku iku hukumi sing dohir sing ketok. Ngoten. Sing ketok. Kadang-kadang kowe iku ana wong nyeleneh. Nyeleneh iku waline wis aku kesusu. Aja gampang-gampang ngarane waline Gusti Allah. Karena apa? La ya'riful wali ilal wali. Nek kowe iso ngarani wong iku wali berarti kowe wali dhewe. Ora wong muni gampang. Ya wong kok wali-wali berarti kowe ya wali dhewe ngomong ngene iku. Hati-hati. Hati-hati. Syariat Kanjeng Nabi. Wong lagi nyuwun sewu, kadang-kadang kok ajene wonten sing dibuka semoga iki bakal ono kene. Oh mbok gumun. Ampun gumunan. Moten iku wonten sing aku cahaya malah kondo iku Gusti Allah. Moten. Ya Gusti, nalika tesih kesambotan saged. Mboten saged. Disasarno, disasar. Hati-hati mulane damel hukume Kanjeng Nabi. Syariat Kanjeng Nabi iku. Kanjeng Nabi kurang apa-apa makrifate. Hakikat Kanjeng Nabi ku sholat. Kanjeng Nabi sholat. Kanjeng Nabi as-sholat sampai sing situ. Karena iku puncake syariat Kanjeng Nabi yo sholat. Malah puncake bukan kadang sido. Iku ditulis muni barbarane mboten sholat subuh. Nah, aku sholat kok. Sholatku kalau linggih ngoten. Niku mboten hati-hati. Anjing. Sampun bangsa ten alam barzakh. Waqala lan musnadika sapa alaihi salatu wassalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau anna bani Adam lam stune keturunane Kanjeng Nabi Adam menika manusa. Alimu padha weruh sapa bani Adam. Kaifa hale kaya apa? Adabul qabri utawi siksa kubur manafa'ahu mongko ora ana manfaati bani Adam apa al-aisyu mongko jiwa fi dunya ing dalem dunya. Fata'awatu mongko padha nyuwun pembaru sira kabeh billahi kelawan Gusti Allah al-kalimi kandungan min adabil qabri saking siksa kubur al-wahid kan abad. Jika Kanjeng Nabi saumpamane keturunane Kanjeng Nabi Adam sing dimaksud kuwi manusa niku sumerep siksa kubur. Maksudnya iman ning siksa kubur ngoten. Lah niku boten enten manfaate. Penuh jiwa dan dunia. Gampangane wis kepengin hati-hati
siksa kubur itu apa? Ini kalau panjenengan nalika salat tasyahud akhir niku sunahaken donga sunah. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Aku nyuwun supaya diselamatkan teko siksa kubur. Wan mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya dados tiyang ingkang sampun donya sampun wonten ing akhirat, ujo wonten ing donya, ujo wonten ing akhirat, mulya wonten ing donya, mulya wonten ing akhirat, saat turun kula panjenengan sedaya ila yaumil kiamah saged sareng-sareng mlebet wonten swarganipun Allah. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan ta'dilu salawatil musallin alaih. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan katsiran wasi'an. Allahumma rizqna mutaba'atin nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan shalihan wa adah. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada wa sunna yawmal qiyamati fi zumratil awliya wa nahnu jannata al-anbiya alaihi salam. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amalin wa na'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amalin. Allahumma arzuqna al-jannata bi ghairi hisab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi